Ora kok apa to baleni apa? Ora. Muni apa kowe mau? Aku tak potong. Hah? Ndak. Ora tak potong, aku ora tau motong. Ndak, ora. Muni piye? Mo. Muni piye kok Ayo, kepo men to Pak De iki. Kepo iki apa? Kepo. Kepo iki apa? Kepoi pengen tahu. Ngawur. Kepo iki sok tahu. Loh, ngawir. Kono keneng kono ning kono. Ah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak De. Pak De sapa? Pak De Seno. Oh iki bola-bali kok nyeluk kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Hah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong do ning anu kowe aku ki rasa akon kowe nyeluk oke sing do nyeluk kok ndadak ragat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf kuwi mau? Iya. Sakaremu nyeluk padhar nyeluk simbah ya sakaremu. Iya. Nembang ting. Apa? Caping gunung kok apa? Caping Gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa Pak De? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasa jenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhawuhke putra-putrine Pak Ratno, Mbak Fitri karo Mas Nikolas. Wah. Waduh, elok ya. Heeh. Iya Pak, ya nyembang ya. Nembang. Ya yo gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya to. Ngejak omong bali sauri ya iya Mbak yo nembang yo ayo gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo ge wis. Madari. Yo. Wah. Ya nek Bu Ratno keperanan kok iso dibelehke pitik. Iya. Lah kok. Waduh juragan pitik potong belehke pitik ning diturahi nggon brutu. Ya. Mon memajang kon keruk jenor. Kon keruk wedi piye? Kon keruk. Ayo nek cara Madura karo iki dadi keruk. Iya, kon keruk sapa? Lho areng kon karo sapa? Lho anakku loro wetenge mangane radiator. Men jeblok po. Radiator iki dadi radiator. Kening suarane jan. Lagumu apa ting nang YouTube? Bendo ngerti apa? Napa niku wong lagune wong kok? Lagune wong. Lah kok tok nyanyekke? Lah ya ora apa-apa ora dituntut kok. Maksudnya mendo ngerti lho mendo nonton. Oh, niku lagune Guyon Waton. Heeh. Sebatas teman. Oh, ayo suaramu apik aku ya nonton. Iya. Kok ora di-subscribe? Apa? Kok ora di-subscribe? Sekap-sekrep ya? Nggih. Sekap-sekrep ya apa? Dalang milenial ora iso muni subscribe. Aku nek biyen ngertine sekap-sekrep kok. Karo subscribe ya sakarmu aku sekap-sekrep Mas.
Penuk ning rasa ki penak. Iya. Gunung. Mbok kowe nek ra iso, aku pengen lho swara kaya ngono kuwi nek nggo suluk mesti apik lho. Iya. Nek kok ya ra iso karang telake dhewe-dhewe. Sampean muni penak-penak terus bendina ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ha kowe iki wis tak omongi to, Ting. Wis sesuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane sok perawatan. Sinden kok mbluduk kaya ngono. Lah lumayan saiki ya, rada putih ra? Rada matane. Coba lampune diganti putih, aku lak putih. Apane? Lampu ke lho, sorote iki lho. Heeh. Ijo iki marai aku rada buluk e. Ora rada cen kowe iki asline buluk. Aku iki nek preman aku kaget kok wingi tak kira udu rombong aku kok. Iya kok. Ayo nang Jakarta wingi tak mat-mat iki anting udu to nggo kacamata bunder barang kek. Ah ngirunge wae ra iso nggo nyandelke kacamata kok. Nggo kacamata aktingmu iki lho. Iya. Acting barang. Iya, tak getar ya. Hacit. Pasirana. Lah ya pasir arep dikeruk mau. Nunggu kok ya wong ki sabar. Oh mbak-mbake kowe melu aku tetahunan ra tau ana sing muni tambahi Pak. Kowe iki lagi melu 2 minggu wis tambahi Pak. Ya kandel niki asline ya menyimpan unek-unek ning kan menghormati jenengan to. Nek kula kan iya mboten ora menghormati. Tapi butuh ya. Ape lho cah iki malah lugu lho iki. Ya, tak tampa. Unek-unekmu tak tampa. Tak tampa tapi. Panas. Hujan. Iya, ya ngono kuwi cengkoke penuk lho, Nak. Iya. Panas, panas hujan. Panas hujan lengaling sayang. Aduh, sayang. Iya, ming sak sayange rasane penak ya, Mak. Sayang. Yang gayane. Cepi gunung. Ya. Misowa caping gunung. Alon wae, alon ning mendesah. Tetep elek. Wong wis tak latih bola-bali lho, tak kon alon mendesah. Caping gunung sayang. Ngono lho kok iso medhot to. Sayang. Ha iki wis ora penak-penak wis. Kulinane dombok ngono kok kon. Bu. Ngono ya. Terus ora sekelan cagak kowe iki ngopo? Dadi keguyu ta kowe? Ra apa-apa.
jenenge ya separo ndagel ngene iki nek digeguyu ya piye. Aku iki arep nyinden pareng dagel. Ya sen ora payu nyinden ya madeg dagelan. Oh nek dagelan nek kaya kowe iki cepet laris asli. Lah kok rupa-rupane luwuk ngono iki, Man. Ayo. Make bineka laben Make binek kelaben. Ya. Make binek kelaben lake. Iya. Lho mesti guyu lake ya apa to jane? Sampai saiki dadi misteri ya. Sak karepmu golek ana dhewe sesuk. Ya. Inumane song. Ayo, kata-katamu iki marai lucu e. Ayo kalimate Madura ya ngono. Inumane song berse. Berse. Ya. Inumenason berse. Inumaneson. Inumena. Inumenason. Berse. Ya, wah HP. Sok tak undhaki. Masuk tahun 2020 tak undhaki. Oh, sik suwi. Wis suwi ya ben kok njur karepe sesuk. Selak tuku loro. Heh? Ndak sida. Ya mulai. Lah ora kok apa to baleni apa? Ora. Muni apa kowe mau? Aku tak potong. Heh? Ndak. Ora tak potong, aku ora tau motong. Ndak, ora. Muni piye? Mo. Muni piye kok kukur? Kepo men to Pak De iki. Kepo iki apa? Kepo. Kepo iki apa? Kepo iki pengen tahu. Ngawur. Kepo iki sok tahu. Loh, ngawir. Kepo iki pengen tahu mak kok sok tahu. Ben aku ya melu-melu kok ya. Gabut aku lagi ono. Iya. Gabut ya. Gabute apa Pak De? Gabut ya sing di nganu kuwi sing dienggo seselan tugelan damen kuwi gabut. Gabut ki apa? Gabut iki gaji buta. Nah, apa? Heeh. Ora wae nek ana wong wedok kae gawe status aku gabut ngono kae. Lah kuwi iki. Gaji buta Pak De niku bahasa gaule wong-wong enom kaya aku, Mbak Elisa sinden-sindene niki. Nek jenengan pun mboten ngertos. Kose, wong enommu kaya sapa? Aku, Mbak Elisa. Berarti sing enom sing liyane tok anggap tuwa kok. Ora tuwa, setengah. Nek jenengan pun tuwa. Lanjut. Ya wis ben ra apa-apa. Men kok jegale men tiba. Omong karo sinden kok dijegal. Mangga. Dek zaman berjuang. Yo. Ki zaman
Iramane kok ting gludak. Ae sing jeneng model Banyuwanginan ki ngene iki. Engko tak tumplak dombleng. Entar tak gamelane imbal. Noli. Oh iya, kempule imbal. Kon mancali apa piye kempule? Ya, terus. Sukar bisa Aku iki dikon gerak karo sing ngendang. Kau mateni aku, Pakde. Hah? Mateni aku ta karo. Nek mateni kowe iki rasa nganggo lagu. Lah kok terus dipotas terus modar kowe. Wah iki nemen bantere no. Nemen bantere. Ya nek kono nganggo nemen jeruwo. Saya tak ambekan ya Pakde. Ora apa-apa. Ngaso sik, linggo-linggo sik, goleke wedang apa piye? Sinden aku sengit anggere sinden lemu-lemu wis ngono kuwi, obah sithik menggeh-menggeh. Obah sithik menggeh-menggeh. Jajal sampean lak encok wisan. Aku ora duwe penyakit encok ya. Ora bae kok ya. Kecetet wis, tenan asam urat. Kok dongamu elek kabeh. Ora donga, tapi sampean jajalon joget lho Pakde. Among aku dalang kowe penak bayare akeh dhewe kok. Cengok apa ngari omong. Jan wis pestine dhewe-dhewe kok kowe gedabikan kaya ya. Sokor bing tak tong dablang. Mas Den kono. Apa? Aja banter-banter to ya. Mas Den kuwi senenge banter. Lho ngopo lirih wae penak kok. Hah? Alon lho penak lho Pakde kok banter barange nyapa. Wong kesenengane dhewe-dhewe kok Mas Den kuwi ngoso tenan modar. Ya Mas ya. Ya. Syukur bisa Hop. Sik. Ya iki kalonen. Hah? Kalonen iki. Ora ngewohke to kowe iki. Kowe iki sinden lagi rong minggu melu njaluk bayaran tambah. Iringane ra kepeneran. Buanting bosok. Rada berapa persen gitu lah ya? Waduh, ini wis mulai Rada berapa persen gitu loh ya. Maksudnya rada diunggahne sithik wae Mas ya. Paham Mas? Paham. Mas kok mah nglirak-nglirik aku wae. Mas, rada unggah sithik ya? Ya. Ayo jajal.
Mas Dengko kok kon munggah sithik dhek seneng ngisore kok. Iya kok. Aku Ya, mangga, ya. syukur bisa seneng tau nek ndelok kula menderita. Agene kowe gugupan ming disawer 50 arep nabrak cagak. Ayo, cagak kok ning tengah-tengah kok le mlaku ngene, kok rotaya kowe. Iya. Ora cacine iki aja nyekel ditoke-oke, gugup pikirane. Iya. 50 arep nabrak cagak. Iya, ngono ya. Sesuk nek iki nek lil ngrayu aja nek pas pentas. Nek pas maem kae lho disuguh sing di omah kae Mas Denko tedaki. Tok cekel tangane Mas Denko. Aja suwe-suwe, aja banter-banter ta Mas. Aja suwe-suwe.